Anjir niki wonten kalian Gareng DPR. Nggih. Setunggal Bowo Sidoasih. Jane ora ning kene lho, aku. Pripun? Jane iki wis gak mangkat ning gandeng kemanusiaan, hubungan kemanusiaan tapi ya wis mangkat. Mangkat. Sing penting kabeh dadi apike ngono Pak. Kaget Pak De ngono lho. Nggih. Wis ora iso lah njuk tulung lah. Lah terus kepiye menungso yang dalek tulung iki sing penting tulunge tulung apik. Nggih, saestu niku. Nggih. Pamintaku dah nimas Lho, kok teko kono? Nganggo aduh ya ora apa-apa jenenge perasaan. Ya ora apa-apa to, wong ya penak kok. Pamintaku Jaluk apa? Ya aja diartekne barang to. Kok kesuwen selak balik kono ki. Doni Mas wong ayu Non? Apa? Dipalarne. Wah, palarne Mas. Parang nggih. Nggih, Jaluk ya dikeki. Kei no. Wong jaluk iki kei, sing penting jaluke apik ngono. Nggih Pak De nggih. Baleni meneh. Baleni neh. Ah rampunge kapan? Main pisane dipiloro. Pamintaku doh nimas wong ayu kaya rasane wong nandang asmara Ya kok iso aku kaget lho kok tibane ning anu Ngidam Sari lho. Kayak suwe ra dinggo ki yo ngene iki. Sirku. Lah ngono lho. Aku iki juga ngetes pikiranmu ngono lho. Padahal aku dhewe sing goblok. Alah. Oh, didelet Mas, didelet. Pamintaku Doni Mas wong ayu atot runtut tansah reruntuh
mudik Pinta mimpi lan bintuna ayo dimas tansah hadapi wajib sito asih Cik panggah. Oh, Wah, bawa tok berarti ki mau. Sampean ki Pak. alhamdulillah. Alhamdulillah. Untung aku balik di ping 4. Wah, umpama ora kon leren. Dalam pripun? jaluk siji Oh, nggih. Biyane ya aja muntrat-muntrat tadi. Dan. Wet, dereng sing siang. Nggih. Yen ngapunten niki kalajengaken malih adicara saking keluarga ageng. Monggo nderek kaula.